Lah kok nyampu sing awakmu. Tak rewangi aku ndromes joget nang ngibur dulur-dulur. Lah kok trimo gak enak. Ya joget kan namane gak pas karo iki. Iya. Udah aku joget sore. Iya, sampai ceramah selawat. Iya, ditabike. Terus kon metu ya direleni gowe. Sapa? Lah joget kamu gak enak. Aku joget besok kalah-kalah awakmu nuwun sewu gak ngancik lemah ya aku ngancik apa? Diblabak goblok iki kok ganteng makane bodoh